J menika nuhani pamundhut saking panjenenganipun Pak Martam. Matur sembah nuwun Pak Martam J. Mbak Yuwilis Dalem Mas Eko. Tresno ki yene sing dilarang barang aja kabeh ditresnani ya nek sing marai tresnane karo bojone wong lho Mas. lah kuwi malah sing dilarang sayang pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresna larangan sak mestine yen tambah gawe lara luwe becik tak simpen sak jroning dodo. Dadi siji sing penting panggah tak kancane. Ya nyolong ya Mas. Ya. Mergo ya kudu duweke wong liya kuwi mau. Tresna karo duweke wong liya kuwi lara lho Mas. Cinta tidak harus memiliki. Oke? Betul. Sumangga ingkang sampun pikantuk sampur kasuh ninggal jumeneng. Grimes mong kelingan seliramu wong manis dapat bisa tak serai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri langit
bangun ati mrengah pitan saya nglangun bisa nyalang foto apa ra krasa netes eloning pipiku sayang pancen kasunyatan aku kowe nang nyambut tresno larangan sak mestine yen tamung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trima senadyan lara tak simpen di popote nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya lamat wis katon tejane monggo ingkang resakne yen po berkepat mecara aduh wirekene sinawatan ambosani yen besengot wimbo patut nyoto jemi komprek ati aduh lestari yo tan lila pisan saremo nadyan bebasane kelingan godhong sak lembar ayah kaya was kecemen rasa sedih ngetiku pacane sarwa asri jerobak tenku tansah kuwong ayah wis lumayan among kang mas parane Mas Gudek, semoga itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu mana rumahmu aku ingin tahu Rajan Sidomulyo kui alamate kecamatan Bule kui wilayahe Pandemen seni kui paguyubane guyub rukun nganti selawase apa itu si baju biru putih sepatumu
hitam payungmu, merah bibirmu sayang. Siapa namamu, mana rumahmu, aku ingin tahu. Rajan Sidomulyo iki alamate, Kecamatan Bule kuwi wilayahe. Pademan seni kuwi paguyubane, guyub rukun sing diutamake. Indonesia.